Iya. Ki nawala akeh banget lho. Diwaca sithik ya. Engko sik nampa dawuh saka Pak Lurah mau. Iya. Iki gandeng adicarane bersih desa mula apa gendhinge kudu ditokke. Ya lan carane kudu ditokke ya Mak ya. Dibawani ya. Dibawani Mas. Sapa Kuwi ya men pitepangan kok ya. Mau sindane wis tak tepungke, ganti iki wirasuwarane iki tak tepungne. Sing enom dhewe ayo, Pak. Sing cerak kendang. Kuwi enom dhewe kuwi. Iya. Sugeng dalu, Pak De. Wilujeng dalu Mak Cange. Nggih. Paring asma sinten, Mak? Rama, iya, ana maling. Name kula Mbah Parjo. Oh, Mbah Parjo, nggih. Tesih sok nyanteti wong mboten jenengan? Nggih pun mboten. Oh, mboten. Nggih, alhamdulillah. Nggih, pun insaf. Nggih. Daleme pundi, Pak? Nggih cakete Mak Cange. Oh, tok wetan ku kok memingan kok. Iya. Nggih. Dingaren panjenengan selo mboten bintang tamu, Pak. Niki sakit kederenge kepengin ngetutke Mak Cange. Nggih, matur nuwun. Biasane sampean terus duete karo Mas Jo Klitik. Iya. Nggih, niki pas nganggur. Nggih. Ora kok majo klitik. Lho, kuwi komplite Mas Parjo Kluthuk. Oh iya. Niku pun rada gedhe soalé kluthuk. Lah nggih. Dek tesih cilik mung klitik ngoten. Lho lah nggih. Heeh. Iya. Sing tengah sinten sing tengah? Sugeng dalu, Pak. Sugeng dalu Mak Limbuk. Nggih, paring asma sinten? Kula kakange. Kakange Mas Parjo. Kakange adine wau. Kakange adine. Nggih. Oh nggih. Parjo Kluthuk wau. Kaya Antasena omongane wis ben. Iya. Paring asma sinten? Aril Supardi. Weh, Ndek napa le bancaan? Lah dempeni kok. Aril Supardi panggilane. Asli pundi? Aril. Iya. Pardi. Pak Pardi. Iya. Aril Sepur. Asli Karangmojo. Iya, Karangmojo, iya. Karangmojo. Iya. Deketnya Semanu. Iya. Karangmojo ki Gunung Kidul kono. Iya. Sing paling tengen dhewe sinten? Kang Mas. Kang Mas. Sugeng dalu. Sugeng dalu. Nggih. Paring asma sinten, Mas? Waluya. Weh. Nom-nom kok jenenge Waloya. Niku Mas Waloya. Aku mah dadi peke. Mbok menawa kuwi Waloya kuwi jeneng komplit ana jenenge sing iso disebut luwih enom ngono lho, Mas. Oh. Timbang tak kon jula-juli kok sampean kok. Tekan loro entek asireng ngono kan. Iya. Sinten Mas asmane sing cetha Mas? Joko. Joko, Mas Joko. Oh iya. Jare luwih enom. Nggih, nggih, nggih. Iya, wis. Muring-muring ya. Iya. Iya, Mak, ya. Mboten. Mas Joko Waloya. Iya. Nggih. Kuwi Mas Joko Waloya wis sakjeke urip ming Joko terus kuwi. Ora bakal ilang Jokone. Iya, Mak, ya. Monggo dipun bawani saking Mas Waloya, monggo Mas. Monggo Mas Wal. Apa niku? Apaan niku Nggih. wah menak Dadi kewajiban baku yogane awake dhewe iki ora kurang-kurangan bintang tamu, Nduk. Lah, Jo Kluthuk eneng. Aril Noah eneng. iya. Wawin Laura ya eneng. Endi? Kae sing bonang. Iya. Senior kae, Mas. Mas senior kae. Sing bonang kae. Iya. Iya. Monggo Mas.
ayo bersih desa Oke banget kok bintang tamu sing melu awake dhewe iki. Kae sing demung kae Mr Bean kae. Oh iya. Wis rampung le syuting kae gabung awake dhewe. Iya. Mr Bean urung ya, urung. Di sing tengah ganti Mas. Mas Pardi. Iya. Coba. More ada sukar sakit. Enggak di entekke Mas Parjoy. Iya. Kia Anglia tum tandang karya Monggo Ibu. Apaniku, dadi kewajiban aku. Ayo bersih desa, mulai atur, suka sakit. Sengkut gumregute warga masyarakat. Iya. Memperingati upacara adat bersih desa kuwi pancen wajib, Nduk. Iya, dadi kewajiban baku. Mergo jroning bersih desa kuwi padha nglumpukke hasil panen, anggone padha tetanen. Iya. Wujud apa wae dilumpukke dadi siji. Heeh, Mak iya. Terus diklumpukke dadi siji, terus ngujubke pandonga ana ngersaning Gusti ngaturke panuwun. Merga wis diparingi hasil panen sing melimpah. Bener. Maca nawala Mak ya. Iya. Iki ana nawala sugeng dalu Mas Yusuf nyuwun tembangipun Kembang Rawe ingkang nyekar Mbak Via kagem jambe sayah ingkang sami nobar wonten ing omah sinambi lembur ngerek pari. Wah, matur nuwun. Iya. Ki titipan saka omah mau. Iki mamaku mau sing nulis. Iya. Request-e jane udu Mbak Via ning ya wis men kok ndak. Ndak. Iya. Mau ki tak rekomendasi kok. Nek mamak ki sapa apike sing nembang. Jane ora sah Via ning ya ora apa-apa aku ya. Iya. Ndak wonge mecucu-mecucu. Iya, Mak iya. Ana apa meneh? Ya iki dirawuhi karo Mas Nanang lho. Oh, nak Mas Nanang. Sing saben awake dhewe ning Nganjuk mesti panjenengane
ngelenggahi kaya Mak. Iya, Wah, nuwun sewu piyaine iki apa jenenge tunanetra nanging suarane elok, Nduk. Iya. Ana nawala meneh ana. Sugeng dalu bulimbuk bucange saking kula. Bapak tulus badhe napa iki? Nderek kula nyuwun gendhingipun lali janjine kalian Gubuk Asmara. Iya. Gendhing menika tembang menika kagem sedaya pamirsa matur sembah nuwun. Heeh. Saking Pak Tulus pribadi. Oh iya, matur nuwun. Mau diaturke. Oke banget nawala Mak ya. Mas jan iki. Saking kanca Laden nyuwun tembangipun Bajing Loncat kalian Bersih Desa. Won nggih sampun dipun aturaken kalian Podang Kuning nggih matur nuwun saking kanca-kanca Peladen. Iya Mak iya. Saking Pak Giyanto Wonosari nyuwun Sesideman. Kalian Mbak Anggi. Mbak arep dijak Sesideman Pak Giyanto sampean. Iya, Sesideman karyane Mbah Haji Sukron ora kok Sesideman sing kuwi. Ya padha wae artine kok. Dipinangkani akeh banget. Pamundutan kula saking Mbah Lasiman Duwel. Mbah Mantan Hansip 1973. Wah, Luar biasa, veteran. Mbak Limbuk kula nyuwun lagunipun Sideman kalian Loro Rondo Gantungan. Oh nggih, ya Matur nuwun Mbak Limbuk. sami-sami. Loro rondo gantungan. Gantungan kunci. Ya, ki diaturke Mak ya. Ayo Mbak Anggi. Sampean nembang ngaturke sing alus supayane kena nggo tamba kesel. Heeh. Tembange mau apa? Sesideman karo Aja Lamis didadekno siji. Iya. Sesidemane mengko pas ndangdut. Heeh, Aja Lamise ngarep wae. Oh iya. Diaturke, disepoti, Mas. Antar saja Bang. Oh nggih, ya di diaturi tidak manggung. Iya. Ayo disepoti Mbak Anggi. Ya. Apa, Mbak? Monggo, Pak. Monggo, Pak. Hup. Wis. Nggih. Niki nyuwun sewu kula bawa mengke dipun lajengaken langgame Waranggono. Oh nggih. Siap, Pak. Monggo. Menika etang-etang tirakat nggih, Pak nggih. Iya. Didindring. Yen ko wis seneng Jos wontenipun. Iya. hadian sok seneng lamis. Nuwun sewu paring asma sinten, Bapak? Bapak Mujiono. Oh, Pak Mujiono, nggih. Ngapunten niki. Oh, niki wau katerangane badhe bawa ning kula ora iso maca, Pak. Kula niku riyen diajari nulis mboten diajari maca, ngoten. Dadi Iya. Bete alu wong prasaja hamong welengku aja lames yen kowe seneng lames gampang kena ing bandu tumrap
kaping serawungan mbok jo aja sok demen lames seneng lames padha karo seneng Citra matur suwun nggih matur sembah nuwun Mak Mujiono weh iki wau maringi dhuwit 50.000 barang mbok mboten sah Mbak aturno Mbak tulung Mbak Nggih, sekedhap, Pak. niki kula wangsulke mawon artane pun jenengan menika saged dana suwanten menika pun matur nuwun pun arupi sedekah matur nuwun Iya. Heeh. Mboten nyekar sekalian to, Pak? lho nyekar sok kliwon wis Maksudnya ki nembang ngoten lho. Oh, ae. Nyekar. lah panjenengane kesdune aming bawa kok Iya. Mangga. langgame aja lamis engko dimedlekno nang Sesideman Mbak Oh iya, ya, mangga.
urip ana kutha Matur suwun. Sampun dipun aturaken. Podang sidhem iki mau judule. Iya. Ya men yoga-yoga ki nek do ngelih-ngelih. Monggo hitungane iki le madang ki wis ping 3 iki. Iya. Matur nuwun sampun dipun aturaken mugi katampi srana panglipur. Oh iya mak ya. Sirping tembang sesideman Podang kuning kalian sideman. Podang sidem. Iya. Nyarengi medalipun daharan pecel. Oh iya. Ya ki ngaturke tetembangan meneh mak ya. Iki sindan sing urung maju kae banget. Ya ana Mbak Wia. Podang kuning karo kembang rawe mau diaturke. Oh iya. Dadekke siji dirangkep wong iki pamundhutane akeh banget. Ya, ya, ya Mbak, sepati. Yen liwat aku kelingan aku bukae biyen tak goleren. Ya. Ning cacake bapak tulisan werna apa? Tandha kasih sayang. Ya. Oh alah, gubet-gubet. Ayo men. Kowe sing ora cetha ora kok kabeh sing gubet-gubet ki ora. Sugeng dalu Bapak Ibu. Sami sehat nggih. Sehat. Sehat tur ya waras. Nggih. Ora kaya sampean. Ora kaya dalange barang. Lah iya takoni nek aku jan wong ora waras kok. Mergane ngapa mergane? Loh, wong ora waras ki kala mangsa kepinterane pinunjul, ngono lho, Mbak. Oh ngono malahan. Di luar kewarasan maksudnya ora waras ki iso berpikir di luar logika. Sing jenius-jenius ki ora patek waras ngono maksudmu? Ya kuwi mengkari sudut pandangnya kok ya. Oh, nggih. Nek aku waras alhamdulillah ya waras. Alhamdulillah. Iya, Mbak. Oke. Ngaturke ki tetembangan sing kanggo wong omah karo ki mau ya ana pamundhutan podang kuning saka kanca-kanca Peladen. Iya. Diaturke mae. Iya. Yellow bird. Iya. Podang kuning. Ya, Mbak. Dijaipongke njaluk sing apik sik karo kakange kuwi. Iya. Nggih nek kula cok kerasan cok mboten, Pak. Nggih mboten mesti. Mboten mesti tergantung situasi dan kondisi. Tergantung situasi dan kondisi. Sial saniki napa mangken, Mas? Enjang-enjang nek pun Ngejek-ngejek nggih. Monggo Mas Mojo. Monggo sareng-sareng, Mas. Ya. Tak pernah ucap hello pergi kau melambai.